Pepudianing wong andhap asor. Panglimbang 5 menit dina Senin Pon tanggal 22 Desember taun 2020. Kapethrik saka Injil Lukas bab 1 ayat 46 tekan ayat 56. Wong andhap asor bisa katitik ana sawetara perkara iki. Sepisan ing samubarangi dheweke ngendelake Gusti. Mula kejaba ora kentekan ing pangarep-arep nanging dheweke uga tansah ngunjukake rasa syukur wit nugraha maluber-luber kang katampa saka panjenengane. Kapindho dheweke ngajeni pepadha luwih-luwih pepadha kang luwih tuwa umure. Ora perlu diperintah rikala krungu utawa sumur sawijining wong butuh tenagane, ati Mose asung kang paling becik marang kang kaajeni. Katelu, dheweke ora ngungasake dirine. Sakeh puji pangalembana kakundurake marang Gusti kang paring nugroho. Tumrap wong Katolik, Sinuci Kenya Dewi Maria mujudake salah siji paraga tuladha sikap andhap asor. Nuladha Sinuci Kenya Dewi Maria dadi cara kanggo ngayati lan nuwuh ngrembakakake iman kapitayan. Pratelan-pratelan cecala bisa katemokake ing pepudian Sinuci Kenya Dewi Maria kang kaaturake ing waosan dina iki. Monggo padha kita unceki. Sepisan Sinuci Kenya Dewi Maria mujudake paraga kang tansah ngendelake Allah. Panjenengane masrahake marang Gusti Allah mring apa kang bakal dumadi mangarep. Sinuci Maria ora munjer ana perkara kang bakal nyandung crimpet ing mangsa mangarep, ananging malah ngenerake panyawang marang wong kang lagi ana jroning bot repot. Ora gampang lho nampa kahanan ngandhek ora kanthi campur tangane wong lanang. Apa meneh prastawa iki dumadi sadurunge prastawa akad nikah. Piye-piye wae mesti ana rasa ora kepenak marang Yusuf, sisiane kang wis kersa ngukup panjenengane. Durung meneh ngadepi hukum Yahudi kang kalebu kenceng alias saklek mring wong kang kaanggep laku jina. Kapindho, Sinuci Kenya Dewi Maria banget ngajeni pepadha. Iki pratela ana tumindake kang age-age lumarep menyang pegunungan Dekapulis, peneri menyang daleme Elisabet kang ngunduri repot jer wanita sepuh iki ngandhek ing wulan-wulan pungkasane. Kenya Maria banget ngerti ibu repote sanake mau jer panjenengane nepakake marang diri pribadine. Katelu, Sinuci Kenya Dewi Maria ora gembelo rikala antuk puji pangalembungna. Sewalike panjenengane ngundurake kabeh mau marang kang paring nugroho. Sadremo ngelingake menawa pepudian Maria iki kawetu awit saka puji pangalembanane Elisabet marang Sinuci Kenya Dewi Maria. Sapa to aku iki? Lah kok Ibu Gustiku rawuh nyambangi. Monggo sami kapirsani Injil Lukas bab 1 ayat 43. Para tresna pelem kinasih, pepudian Maria kadadekake donga wajib dening para biarawan lan biarawati. Saka pepudian Maria, para biarawan lan biarawati kepengin nulodo sikap andhap asore Maria kang tansah muji syukur mring Allah wit nugroho kang tansah turah-turah saka panjenengane. Saka pepudian Maria, para biarawan lan biarawati muji syukur mring Gusti awit karya kaslametan dalem Allah kang kajangkepi ing diri Gusti Yesus. Wekasan saka pepudian Maria, para biarawan lan biarawati ngendelake kayakinan menawa keadilan dalem Allah bakal lumaku mring sapa wae kang tumindak dak wenang marang pepadani. Panjenengan kabeh bisa uga nyawijake diri mring biarawan biarawati ngunjukake pepudian Maria kanggo kabecikan kita kabeh. Suwawi sami munjuk kunjung aswa dalem Yang Rama Sang Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin.
Alamuasih kawula munjuk sembah nuwun awit tulodo sinuci kenya Dewi Maria ingkang andhat asor. Mugi linurna yang Rama yang Putra tuwin yang Roh Suci kados sing mula buka sakmenika sarta saklami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalam yang Rama so yang Putra tuwin yang Roh Suci. Amin.